Karawitan dangdut Camrosari Mayara Laras Abadi Audio siji loro telung ayo papat nduk monggo gek jumeneng ayo sut genduk dini kene nduk jumeneng nduk nayu pengene bet ketok kok kono ayo Pak Jum Caritane wong seneng tunggal sak bali wiwitane jejar sak bentinane saya suwe saben jejer gandeng tangane banjur ngomong mas aku tresno Caritane wong seneng tunggal sak bali wiwitane jejer sak bentinane saya suwe saben jejer gandeng tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati hak gawe lerane ora kena nggo sembrono ora becik ora panika kebyang iku paribasane dene bang becik tapi sembarangan sanget Bapak Basir Kang lancar rezekinipun Caritane wong seneng tunggal sak bali wiwitane saya suwe banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati hak gawe
Toh iki Pak Jun kowe urung-urung kok lolos dhisikan. Ngapunten sadaringipun niki kula kene nimbali Mbah Warta.